Mbroh Pak Wo, kaya kene iki priye Pak Wo? Anane kok ukur dibideng wong tok Pak Wo. Mrana dibideng, mrene dibideng ngono Pak Wo. Lah apa anggepe iki nyongke cah cilik apa ngono Pak Wo kak mrana-mrana bideng tok-toke. Pernae jane yo wis ngerti sing barang klimis karo sing barang korepan ngono kuwi Pak Wo. Yo wis ngerti sing bokonge gedhe, sing bokonge cilik ngono yo ngerti Pak Wo. Wong nyongke wis gedhe Pak Wo. Ora cah cilik ya ora. Tapi kak mrana-mrana bideng ngono gumune Pak Wo. Mbangane apa saking nyongke manggone nang gubuk derita yang ini Pak Wo meneh ngan ora dandeling wong meneh Pak Wo. Nah iya Pak Wo. Kaya ngene ora nang nggone oleh sing Pak Wo. Anane kak ukur rebah-rebi tok kan Pak Wo dadine nek yang ngene iki. Kepriye nyene jal Pak Wo yang ngene iki. Pernah kak duwe angen-angen ki pernah kaya badire ngono Pak Wo. Bungah ae Pak Wo. Pernah ki mlaku liya sing jejeri ngono Pak Wo. Mbane mlaku kok dhewekan Pak Wo. Priye Pak Wo.